moments later. Wele. Mbah Sakiman, terusnya sampai nih so mijet. Hah? Terusnya sampai nih so mijet. Pinter wih. Ngatasi awakmu Mas. Oke guys, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh guys. Ki suasana bengi do ndelok bal-balan. Semoga Pardi, Pak Pak. Terus sapa jeneng ini enek Mbah Sakiman iki kayak semongko. Enek Mas nganu Seno. Mas Seno. Mas Silo kok Seno. Silo kok Seno. Lho iki hiasane omah masyaallah. Apik piye banget guys lho. Kembangi. Barakallah. Mantap. Oke guys, kita nek suasana bengi ngene iki ceritane bengi ning ngarep omah. Sadu banget. Tuh cek nek suara jangkrik krik cek ono. Terus suara jenggrek nong wiyo sik ono kene iki mergo karena memang kene iki asli desa banget. Dadi ini suara-suara kene iki cek sekitarane orang dipasang. Tuh. Di pengairane ben lancap. Iki kok arep nganu apa jenenge? Arep ngangkat sego ben ra mambu. Sego kan mengadang nih dandangan no. Ngangkat sego karo jangan. Jadi ceritanya iki mang syuting masak geden. Gitu, iki karo tukang syuting profesional. Dan ternyata nyuting iki kleru, salah, leh mencet kleru slow-mo, jadi ini persyutingane gak kanggu karena memang ceritanya lagi masak jangan kacang, terus masak kacang ini lodeh enek kacang, nangka muda atau tewel atau gori, terus dicampur karo koro, terus enek tahu kuning, terus tahu jangan nih loh guys, tahu jangan sing jabone coklat jerone putih khas Jawa Tengah ini, terus tempe wedem atau tempe sing sudah rada mblegadus kok raiku ngene iki. Ini adalah tempe sing rada badek-badek tapi enak nek dijangan, atau tempe bosok atau tempe medem. Terus yes kuwi sakare dimasak dijangan wer. Lah aku masak jangan lodeh. Terus cemoke wonge masak goblok kok ngebleng utek. Masak sambal goreng kentang lah. Kenapa masak sambal goreng kentang? Karena kan Pak Ai koyok ngode-ngode ngono lho. Mungkin kan karena wong tuwek DR ngomong secara langsung mungkin sungkan atau piye, makanya dia sing nom sebagai anak peka. Dia terus akhirnya peka Pak Ai kan bolak-balik ngeloroi kentang kuwi sambal goreng karo ati enak wi. Sambal goreng karo ki enak wi lah. Akhirnya awake dhewe ceritane terus blonjo tuku atine kentang sisa digondol kucing karena kentangnya rong adah karena sadah gondol kucing tahunnya yang ngono jangan tahu sisa gondol kucing karena tahunnya juga enek sadah temu wes bosok neng kamar ngono gondol kucing sadah langsung tadi saka kulkas dibuka karo kucingnya ngeri gede soalnya kucing. Terus ngono kuwi lah intine, terus akhirnya mung masak geden Mbak Yun mung ya kon ngincipi di Mbak Yun karo sapa jenenge ya Mbak Yun kuwi lah, tapi ternyata malah zong videone pas diedit keluar gak lagi masak geden mangan geden Kita tapi kurang sayure guys. Yun ndang sayure to Sangat kan. ojek diinget sayure nek nganget sampai umum sampai bluguduk Ngono po. mampu ngono. Mohon maaf ya guys ya, karena kurang padang atau kurang piye. Karena posisi apa jenenge lampune sing biasanya digojaki kuwi lampune nganu rusak. Iki mie tonjokan atau punjungan. Mie tonjokan atau punjungan lagi penampakan sambil gorengi. Mantap.
Lek iki nganggo sing lampu cagak. Lampu gojekane nganu apa jenenge? Rusak. Mbah batune piye to jenenge apa to iki? Ketoke batune. Soalnya tek. Cek nang ngarepan iki cek swadu biangan. Swadu banget ya. Swadu pol. Indah banget. Lampu variasine dari Mbak Binti wis terpasang ning ngarep. Dadi lampune nek variasine loro. Foto rono ya ben aku iso setting. Lho. TV. Ini ketok ngarep swadu. Tuh. Ketok ngene. Oke guys, ki arep ngenget sego. Tuh. Ben sesuk gak mambu. Karena sego ini kan dang-dangan. Didinget. Kowe kurang pedes ah? Semoga cek kurang pedes, leh masak. Kalau mboknya setakai, gimana jangan nih sing keslomo. Gak apa-apa, ora masalah. Terus yo cek latihan kok. Lho jangan nih. Enek koro, kacang, tewel, tempe bosok. Gimana? Dari sini mesti terambah marsam. Mbah Marsam mesti teri. Jangan nih. Maaf ya guys ya kurang padang sepurane sing akeh. Tampak malam ini iki. Jenenge posisine dapur. Mbak saka ndi? Hah? Saka ndi? Oh. Bene. Dang. Ci, iya. Ya wis tekok to. Oh, tekok. Mbak. Biasa. Jajal lah. Wong ge guyon rapopo. Yo ora yo langsung anu sik. Mbak. Oh ya mlayu sik to. Mbak ngerti Joko. Mbak, ngerti Joko. Gak roh iya emangnya apa? Lah emang Mario demi aku orang bayar. Lah emang kowe apa dibayar? Oh, gue bayar ngale. Lah emang baru dijak kondi to, Mbak? Ya didakno. Digledakno ning di Sore Jati. Wing srepring. Serdolok. Cedolok. Walah, Mas Joko kene ini. Go. Gue iki gak lucu, gak niat lucu iki kok. Iso nek gelem belajar. Semua itu butuh belajar. Betul sekali. Karena mengat guys. Kira-kira minggu gak mampu. Emang tak tambahin reko, tak tambahin micin. Jadi seperti itu. Ben ogat mambu sesuk. Iki nganget sego ceritane guys. Wis sego nih gak mambu. Sego ning dandang iki rasane luwih sahdu ketimbang sego Mejiko. Tapi kira rada ngono ya. Kowe ngakoni pra? Rada kempel. Iya. Rada Gak sepero. Gung perah, gak perah. Terus kudune pas ngaruh ngono kae umop sediluk langsung ndang dipindah lah dia kan goro-goro ngoyak tajin gitu. Nah, betul. Cus. Ki wayahe madang guys, Ramadang yo ngelu yo kopior. Wes oh. Kene lho wes lah. Karepe kon ngancani ning ngarep kamera kok ben apa ben wonge gak garing. Ben suwi mesti. Ben jemek plak gem. Diangkat ngene lho. Oh. Nah, mangan iki didohno. Adang, ketokno. Ngene lho. Ngene to.
makan dulu guys. Tak lulu. Tak lulu dong. Nah ini tak gocek ini bikin tak down kamera saya. Guys, Ramadan ngeluh. Ayo makan dewe terus. Jangan Dewi. Jangan dewe dulu. Inu. Nayoh banget gak? Nayoh. Nayoh. Dong. Yes. Pemane ki luwe. Mari Mosok luwe. mari kerjane bawa nunggu. Kok tahu kerja ning mbane icir lagi ping piro kae? Ya ning mbane Mbak Yun kuwi. Tapi aku dhisik pernah ngirim yo. Ngirim apa? Mbak kan duwe Patu. sawah. Sawah. Duwe tapi ngirim blok gak kerja. Ngirim Ngono sawah. mangan bareng wis rasane enak. Nah, neneng sawah kuwi to. Muwangan kuwi apa meneh nek ning sawah kuwi paling mantep kuwi paling manjur cara meneh pedo. Pedo Gol. Ana iki Mas, gol. Dua kosong. Ngeblok ora. 2-0. Oh, alah. Sok Dadi ki nek ning sawah ngono kuwi pedone lho guys nek jaman dhisik gereh atau pedo dirisi brambang bawang lombok ngono kuwi tok ditugli lombok ngono kuwi. Karo sego tok ngono ditutuli bumbune kuwi. Dipuangan ngono ning gone sawan kuwi wah gabyek apa meneh kuwi nek jangane tewel. lah Jangan guri ngono kuwi. Wah. Tok mangan jaman dhisik sampai kerah tukaran oyo-oyoan badokan. masuk karena. Iya rek, wong kuwi apa kuwi nganu kuwi cengkrek nganune ra karo-karuan nek. Oh, Ngerti nek wis tak masuk. apa? Wis jaman cilikanku. Nek jaman cilikanku ki sapa yang mesti kowe roh ya. Maksudku gak perlu tak jelasno. Singkel. Iya. Piye tempurung Sapa? utama? Tomo. Saya ganti Ridwan ya. Mas Ridwan. Mas Ridwan nanti. Oh, Tegal. Kata lendong ning Tegalan. Tuker. Ngan family rek rambut. Oh, masuk. Kantak tali sakabehane. Saking enak ya Allah. Monggo family subscriber rantauan Indonesia luar negeri semuanya yang menyaksikan sing lihat Lalimantan TV hari ini ki pokoknya monggo madang, monggo makan malam. Pokoknya Sepurane guys, mohon maaf nggak pakai gelas karena enak diglogok. Tapi ini aku mohon maaf ya, mohon maaf. Iya, emang diciduk ini gede. Ini kan tak sama kok. Kebul tuh. Inuk banget, inuk lah masa enggak? karo lombok. Dia pokoknya senengane iki duduh kuah terus apa jenenge jane sing pedhe nggih monggo. Inuk. Kondisi ning sawah ini biasanya sepatunan apa seragaman? Go. Nyakar. Bisa nyakar. Tak kira seragaman. Seragaman apa? Ya seragaman sekolah. Iya. Ini nyakar loh. Ini sih jual aja nih ini sih. Kak, foto ya. Nyuwun kae, Pak. Ayo. Baturin. Kok batur piye? Ya foto ae. Kondisi zaman cilikmu paling bandel ya apa? Paling bandel dua blek sing mbok eling-eling sampai saiki apa? Dapat piye Mas? Ya cara mono ki nakal lho. Sing paling nakalmu berkesan sampai saiki apa? Kok cek mikir duwe kesan apa ora kowe iki jane? Tau cilik apa langsung gede iki? Aku sih
mencuri. Ya wong ndelok TV pisu-pisuan perkara TV. Perkara wong bal-balan. Piye? Aku dhisik kelas piro ya? Kok antara kelas 2 gak kelas 3. Iya, dadang ngomong lah. Suwene leh ngenteni leh goreng tempe ngasih gosong kobong. Jadi intinya ya apa ya? Kita kesan pora. Iya. Iya. Jadi kan apa sih kan di sini kan cauman. Cauman. Di plek parel niku. Oh. Gak jarang metu. Anak rumah. Jarang mas iki jarang gue orang. Didik gemes di rumah gitu. Ya. Terus mari ngono. Aku pokoknya gumbul karo salah satu orang ya. Salah satu orang. Salah satu bocah ya. Wis sing nakal omongane iki gak gendang lho. Saru-saru. Pembahasannya saru-saru. Mengarah ke dunia ngono-ngono kuwi. Oga, Ya intine ku ya koyo bisa aku mesti jancuk, janci, gimana ta ora jancuk, gak yo. Oh, picek matamu asu lah ya. Waduh. Lah, ketika ayahku nek nguri aku sesuatu yang Duh, aku SMP sik sabar lah. darah ngomong anjing ngene kok ya. Timpet. Aku ini siapa ya? Pak arep metu to. Nah, aku ini Malah iya paham aku. piye? Karo Ngomong ini. iya, iki sido cerita apa ora? Barengnya mau wedok. Tem Rawi. Lah aku ra mudeng nyopo. Tem ireng Iya, lah ngono. iya. Lah aku ora ngerti dah. Iya. Tahu tuh aku. Aku Karo pamu. Gak usah dibalikin nang ngono aku. Karuan. Ya jenenge bocah nganu omahan. Terus Lah kowe mulai dadi guarangan wi SMA. kayak nek kata gerel. Pada uang. Nah aku ini anu. Nah, aku sudah. Kalau bisa SD, SMP, SMA, HP ku bisa main PS. Kowe wong kaya main PS kene ra mudeng aku lho. Sampai sakmene gedeku PS-an ki lho gak iso. Masa? Lillahi. Aku dhisik dong. ngerti PS ki nek ning gone Mbah Jami. Kan ning gone Mbah Jami dhisik kan PS-an akeh ning kono. Dewi nek pas berliburan, semono SD libur ngono to. SD libur seminggu, 2 minggu ngono kae. Lah kan aku mesti ning gone Mbah Jami. Wis mesti rono. Sapa? Yo diterno to karo Pak to, karo Pak Ancel kuwi. Diterno rono to aku ning kono suwi. Dewi to. Diterno ning kono suwi nek seminggu, 2 minggu. Pokok aku mulih, mulih kuwi aku nek gak digawani doro. Gak mulai wangis dereng bengok-bengok. Apa ya? Yo gak lebih jenenge bocah. Terus aku cek kelas 1 loro telunan. Oh, paham. Kelas 5 wis ora kok. Dadi iki kelas 1 loro telu SD-nan ngono kuwi lah. Papat wis ora. Cek kaya ya. Yo gak kaya sih, biasa. Duwe emang. Duwe dhisik zaman dhisik kelas 1 loro telu. Karena hidup adalah sebuah roda yang berputar. Makanya kita hidup tuh jangan sombong. Jangan. Biasa saja. Kita hidup selalu piye caranya dia itu mencoba menanam kebaikan. Nandur, wong nandur bakal mundur. Nandur Allah ya apa jeneng munduhe Allah, nandur becik tukule becik. Makane wong kuwi nek sumpah mau urip nek gronjelan urip ya wis ngene iki lah urip. Terus apa? Nah aku kuwi ya udal-udal kapuk kuwi kok. Zaman ruwae Mbah nganu Mbah Usik. Gitu, omahe dhisik kan Mbah Usik. Mbah Usik kuwi tunggale Mbah Sinah kuwi ibuke Pak Kancil. Kuwi kan dhisik omahe Mbah Lek. Wis ngono kuwi lah. Dhisik kan omahe kan mes kuwi lemah dituku Pak Lurah wis saiki. Lah kuwi ndek zaman dhisik kan genek sanyo. Kan ngerek to, mek banyu. Nimbo to, guys. Lah padasane kan sumure kono kuwi. Heeh. Kuwi. Iya kuwi sumur. Lah padasan kuwi kan sangka ngono kae to, gentong ngerti to guys, tahu to gentong tahu. Gentong itu kan tutupnya itu kan ada yang dari apa karet, sendal kuwi, sendal terus di nganoni pucuki ngono kae terus dicelupne ngono kuwi. Lah kuwi aku no senenganku karena di paham aku. tak cabut terus disane entek ora hek ngono kuwi. Dadi nek pas entak tak rindik. Nek pas apa jenenge pas aku lewat kuwi terus motivasimu apa?
Ya jenenge nganu. Senengane beda tapi bar ngono. Kok wonge oga kan wae bakulan nang SD ya. Bar wis kok bar aku ngono kuwi terus sesuk nang SD diseneni ngono kuwi bar aku dikek warneng. Jaman dhisik kan jajanane kan warneng terus motivasimu terus mbok ngono terus ben dikek warneng ngono. Yoga ya terah yo cara ngono apa jenenge ngono kuwi lah. Terus apa? Terus modal sampai aku gak nakal mari sih, gak terlalu ya padha gak aneh-aneh mari. Wong aku modele gak tau keturutan nek njel apa-apa. Nek iki lho keturutan terus. Wah dolanane sampai nganu sak lemari lho. Sak lemari bibet sing sampai saiki gak ada TV kan. Kele nek kocone to ngisore nang wae masam. Ya, kuwi iki kubak permainan. Nek Mas kuwi wala apa-apa keturutan iki. Dolanan apa nek aku gak gablek dolanan. Lah klek ditung driji. Awangken njaluk dikebuki ya. Sing pokok sing paling aneh sama sing paling nganu tentang ngono kuwi aku. Nek liyane permainannya akeh-akeh. Tunggal-tunggalanku kabeh. Ya apa tok. Selama. Beneran mainan sing bisa pernah ampuh itu kok Tamiya saya remote ini. Iya. Kuwi aku digebuki sik lagi ditukokno. Gur ana wong duwe gawe kan mesti nek bakul lho. Lah wis ngono kuwi. Terus motivasi opo? Hah? Samonya. Pak ya. Gebuki sik lagi ditukokno. Apa? Kan dhisik kan enek kok perusahaan lho. Sing tarik jabutan sing ade dhisik jual berkah. Lah ngono ya aku dhisik entuk ngono iki. Samnya. Lotre ngono kae. Tapi ya lotrenan. Ya ngono kae entek karo. Dua putih. Ngono kuwi lagi sih ya. Pak terima kasih banyak. Ya ngene iki lah dhewe ya. Apa jenenge suasanane bengi ning omah ya ngene iki, Cek. Tenang, udarane sejuk. Banyu ning kene kaya es, guys. Jadi nek adus wis genah makceles ning kulit. Banyune kaya es cuman rada enak rasane asin titik banyune. Ora resik soalnya. Ya wis resik bening, wis Mas, bening. Cuman rasane. enak ije enak rasane asin titik ngono banyune. Oh, makasih banyak ndentekno. Makasih banyak supportnya buat semua family subscriber rantau online Indonesia luar negeri, family Blitar, Waro, Sidoarjo, Kertosono. Iki ya dhewe seneng apa nih karena iku pemasangan toren kan wis bar kabeh. Alhamdulillah. Nek wis bar kok ada lagi bancaan. Di bancaan mesti bancaan dalam arti yo syukur sedekah lah. Rasa syukur alhamdulillah intine dhisik gak endi omah. Terus saiki di omah cuman bancaane ku ketok yo rada gede mesti rada akeh lah mesti sing diundang sing soalnya kan kok dia otomatis ngirim ning gone family Ngawi ning gone Pak Kayat ning gone Buke Ngawi karena Pak Kayat itu bagi piye wong tuaku guys Buke Ngawi kaya bagi wong rangko sing apa jenenge sing lho Mas kok sing Kertosono piye entuk ngekeki Kertosono gak mungkin ngekeki nganggo panganan ya dengkung kayak ini berkat amplop duit ya amplop bahasane amplop ngono nek duit kok terlalu piye ngono kita ngamplopi ngono guys dadi ini yes intinya dia mengucapkan rasa syukur sebesar-besarnya terutama untuk semua family subscriber rantau online Indonesia luar negeri, family Blitar, Masal di pos keluarga, family Indonesia semuanya, family luar negeri, tembak TKW, TKI semuanya makasih banyak supportnya selama ini yang telah mensupport dari awal dari sebelum pindah sampai pindah dari di kos-kosan sampai hari ini yang mengikuti perjalanan dari awal pasti tahu. Intinya dia mengucapkan rasa beribu-ribu rasa terima kasih. Jadi mungkin yang mbak online sing katalah mau main ke sini sing mungkin wis pernah setan pernah apa monggo ndak masalah. Ngono-ngono lah guys ya biar menahan diri. Karena ini tuh yang support semuanya mulai dari family Surabaya, family Hongkong, Madiun, mulai dari kalau Sumur, terus family Taiwan, Malaysia, Singapura, terus Arab, terus Surabaya, Hongkong, ngendi-ngendi akeh semua Indonesia luar negeri semua Jakarta yang support dari segi semua lah dari semua gak disebut cita-cita gak bareng-bareng semua
Mohon maaf Su. Ampun. Intinya untuk semua yang telah mendukung Laliman TV, yang anti skip, yang udah berbagi rezeki dalam pembangunan rumah nol dan sampai akhir, sampai bangun sampai Iya, sing adil salut ya bos, sing anti skip luar biasa, sing anti skip dan yang berbagi rezeki. Betul. Yang anti skip kita tuh luar biasa. Mesti kok segitu pihak dia merasa wah wong sayang banget kardio, karena kan biasanya beliaunya itu kan kadang kan yang komen nenek tau sing ngono kae sak jam Mas iklan sing ini Mas tetep didelok. Masya Allah banget. Terus seumpama ning gone apa jenis family sing berbagi rezeki yang membuat jadi pelajaran kita berdua itu adalah nilai keikhlasan hati yang luar biasa, dimana kita awalnya susah terus saiki alhamdulillah jadi kudu tetap rendah hati dan awak dhewe kudu duwe rasa kayak seumpama kita punya ya berbagi itu seterusnya. Selama kita cek ambekan, selama kita cek dikei rezeki, cek diberi rezeki sama Allah, intinya dia kudu tetap ngene merendah andap asor gak sah sombong, gak sah ini, karena sak wong liya rong duwe sendal lho, awake dhewe rong duwe sendal, wong liya wis duwe. Awake dhewe rong tuku klambi, wong liya wis tuku klambi. Dadi gak perlu lah sombong-sombongan telanjaran iki, gak ora penting. Sing sombong niku apa abab ki ya. Jadi penting sing biasa. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Laliman TV anak pesan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sehat selalu panjang umur dan semoga semuanya dilimpahkan rezeki. Amin ya Allah.